Jangan lupa komen, like, share, subscribe, and share, okay? Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Iki tuku bakso neh kolak guys, kolak internasional. Iki bodo iki rame berarti penjual pembeli nih. Lumayan nih. Lumayan. Melebih lumayan. Piye, Pak? Oke, oke. Lalu saiki kok wae ya. Terbar iki. Ini warung ini aja. Buka. Tutup. Wangnya mutik lah. Yang gini. Di. Ini bayi Solo. Oh, sing Pak Embien. Pak ya. Solo biar apa? Oh, oke. Okay. Ya, oke. Di, cu. Wah, oke gitu. Mantap gitu, guys. Ya klecem. Ya gae. Tak dikene ya. Ya klecem iki. Heh? Klecem. Klecem wae. Wong ngene kono ning ngene anu kan. Langgar. Heeh. Paling paling ning grup enek to. Grup bajulan to. Heeh. Jakah kae. Cek akeh tenan. Ngu wong rong metu wis to. Eks bodoh sangune akeh wong. Eh? Ya iya. Sangune akeh. Iya. Yo sing lek sangu yo. Ayah ki mangke pengeluaran. Kopi piye? Eh? Kopi. Yo. Oke. Okay. Yo. Yo masuk. Piro kurang apa? Eh? Limo iso kurang 4 limo. Oh, 6 mak mesti ya. Kurang 5. 0 4 limo. 6 toples. Oh, 6 toples. Toples mania. Ya, ke omah bos kembi. Dia ke omah terus nang musola lagi. Ya, tapi nang omah gak tau wae, Pak. Nang omah. Tapi kan omah urusan dhewe to. Itu cabang kok. Cabang iki lho. Gak ada sih Dewi. Lihat batu gak kemari. Maksudnya emang aku mau bantu nanti kan ya. Iya dah. Hmm. 5.000 murah meriah. Ayo merapat merapat. Merapat merapat. Diak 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 diak. Ya jam malam ayo. Suhu ketai ya cik. Wah kan gila yo. Armin Beck. Nanti boy. Siapa? Armin Beck. Kopi manis. Untuk kita ini paling gak keliling. Iya, terus gini. Terus karek gue tambah ya. Iya, karek gue tambah. Wong ngene iki. Oh, mertua. Bang ngono lho, ngene. Nek onso. Deng, sekarang deng. Patani sik.
Loro langsung ya. Iya. Ganti kurang. Ganti lu putih yang kabe. Warna putih yang kabe. Tak kondek. Iya udah ya mas. Iya. Oke. Iya, ini pul ya guys. Iya, pul musik. Kak karek saiki. Engko saiki apa akeh. Yang ning kono lenggene anu akeh ngene kani. Kono ya. Gundur to. Oh, jembling to? Heeh, jembling to. Ini satu jembling teh. Pancen ning kono ya. Ora gek iki mang. Iya, nek wong iki ning kono ya. Anu, eh. Anu rapi karo anu. Baik. Eh, wis aku. Kurang kira iki. Oh. Karek bos-bos iki. Lho, ya wis ditane ngene to e. Piye? Ndek sik sak mangkok ge. Ora apa-apa. Varianto dobel engko. Ora. Rei, yo, tinggal ramu iki. Rei. Pa. Lho, 5.000 meriah. 5.000, 5.000. Karo omong telik, mari kok besok oleh pentol mau weneng ya. Eh? Sampai ngebel tenang. Iya rasanya. Yo, tapi gede tak gue jatuh aja tapi. Tenang ya, Wili. Lah, iya segampang tak gue jatuh aja yang lepas tapi. Iya lah lah. Pi rasane. Rasane piye? Gak gawe pentol lho. Wes adik nang wae. Eh? Pentol deh. Wes. Wah, lah iki yo. Wes suket ya. Iya yo. Iya dah. Mie ayam rasa bakso. Iya iya. Ya tapi mantep ya pentolnya komplit kok. Lah mie ayam penek. Ngisi nih. Dah, yo. Pentol kok enggak minum-minum. Ya, juga sak bal poli piye iki pentol iki. Kowe iki ngatas iki. Piye-piye. Pentol e. Ya, yo. Yo. Kayak YouTube dulu kita. Ya, iya. Kowe baro. Kung roh e. Karo siaran Mas. Ya iya piye iki? Pentol iki. Pentolnya mantap Mas. Full pentol iki. Duk duk duk. Iki bar kon ndiye? Ini kau mah. Kok malah sore ne? Rong. Eh? Ora wis ning gone anu. Rong. Kusnul. Rame ya. Nang omah wis kemang ya. Cok, sabun mau maghrib ya? Eh, alah kok awan. Awan, awan tengok. Masih musim bodoh loh, sangunnya kan ada nih. Iya. Pelanggan setia nih. Lima bener ya deh ya, Rul. Mas toplek mania. Ting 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 ting. Tahu ya? Ting ting. Iki lah kasih, kasih gue deh. Kurung nih. Iki lah. Yo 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 langsung tandai iso iso. Yo wis tak tandai sendiri. Anyar niku langsung nang yo. Yo sik tapi sesuk paling. Oke kan gak iso langsung ta anu. Yo gak iso. Yo ben delok sik sing ndek wingi urung ditelok mesti aku dikirim nang. Kok fee kuwi ning iki sik membutuhkan
adaptasi ya. Coba aku takon. Ndi bare. Ijo, ijo lah. Lho guys, kok wae internasional kok lae. Wes, guys, guys lho. Wae. Balungi piye balungi? Balungi kurang rae. Wes. Kene blas ane. Oh. Kene. Maling oke. Haryanto piye ndi? Ya ya, lho ade kok tak. Lho dipene ta, Dek? Gai Rama nutuk ki. Gai Rama. Rama ada. Iya toh. Yo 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 yo. Ku ora syukur. Kurek. Ora syukur nutuk. Wong ngono. Wah. Kok kon pinter kayak. Keras. Aku rasa gae kosongan damen. Suketen no, no suketen no. Suketen no. Pengar marta tambahan tahun ini. Ya, iya. Soone ra mbuku celokan. Tapi yo, kowe yo. Heh? Ya lho, soone. Tak enak ora soone. Iya, enak to. Udah terakhir soone bakso lho. Cile koyo blender. Ciri khas soone bakso lho koyo. Bakso ki soone. Soone ora mi asli. Tambahan to. Pateke dewa ki. Tapi woi, tahune kok wis gak enak nek iki. Oh iya. Tahune kok salah enak neh to iki. Pembantune. Oh, pembantune ra nek. Sik kita pembantu. Rek Doni kok tahu. Nek Doni iso meneng. Sopo nang? Balungan sira. Nah, ya enak. Kebur kebur ki enak ora? Apa yo ngatasi to nek ya. Laruh ya. Wah, trike terus sendiri kuwi. Kok kowe buri iki lek ya. Mbah. Balungane lek. Ya aku ora ngentuk nek pas kadung video itu. Cok gak enak lho balung. Lho iki lho piye suara. Ya lho iki pas opo iki? Wah, wes yo. Wes. Ngono lho. Arek sitok iki tok, Pak. Liyane gak enak. Gak enak. Enak. Wes. Ngene di sen sing akeh. Apa tuku di jatah, Pak? Iya tuku dhewe ya ngono. Heeh. Tapi nek musuhe pelanggan tetep oleh ya. Ya wis wah nek bakso karek saiki wis ora. Oh gak maksudnya wis tuku ning kono. Iya to. Tetep oleh ya? Oleh nek bakul. Ya bakak bakul oleh nek pas ana. Wis kudu lho. Lah yo guys, gak sone pe. Yo yo bakso rat spesial 5.000. Yo lho iki. Sak pirang 5.000? Sak mangkok full. Mi kuning ada, soone ada, larahan juga ada. Tapi larahan sayur emas, lukis emas. Gila, iya, kok ini. Tidak ada tanding nih.